Terus kon ro tanggamu. Heeh. Karmen. Apa? Karmen ben nak lara liver awetenge gawedhe. Iya, nemen. Iku digo nanggonku. Iku digo nanggonmu ta? Bakal digo nang dokter-dokter wis dinyatakno gak sanggup. Iya. Digo nanggonku liver iku. Ya apa? Saiki ya apa kadane Pak Parmin? Mati. Lah oh. Mate. Mati. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah Cek gak soro-soro nemen. Kok dungaren padahal Pak Parmin gak tau gak tau mate lho, Met. Kok mate? Mati ya mau pisan, Bos, kok dungaren. Tapi Pak Parto iku ya nanggonku ya an. Loh, Pak Parto ya nanggonmu. Nah, Pak Parto jarine darah tinggi. Iya. Kena stroke iku digo nanggonku ya an. Digo nanggonmu ya? Ya iya. Apa saiki kadane wong? Lumpuh. Lah lumpuh gak tambah semlaku. lumpuh. Ya ngono cek gak mursal. Cek gak mursal. Lambene petot ngene. Iya, anjane cek gak mursal ndak wablek wong iku. Ngalang-alangno sembarang kalir. Kembari ngono tanggamu maneh. Anu sapa ngatari. Mosok loro ngatari. Gak loro ngatari tapi lah duwe sapi ya. Oh iya iya. Iku sapine lak lumpuh gak iso mlaku. Aku cekel nggone sawah. Iya iya. Iku ya digawe nanggonku ya. Digawe nanggonmu iku? Iya. Ya apa saiki sapine? Gendran. Iso melayu wisan, Bos. Iso melayu ah? Iya. Wah, jodohku tiba sapi nek ngono. Nambane wong gak tau mandi. Gak tau mandi tapi wong ancene gak tepak. Leh, wonge gak usah kakean ngomong. Apa? Koyo aku ngene iki. Lah gak ono wong ngerti. Soale gak tak dudu-dudunan nek kapan aku iki arek peguron. Nek ilmune dhuwur karo awakmu sik dhuwur aku. Alamat. Jukurakane wong-wong gak nanggonmu kabeh. Buktine tangga-tanggamu njaluk tolong aku berarti ilmumu kalah mbek aku. Oh, gak iso. Ancen aku gak ngumumno kok. Ayo iki jenenge gak umum. Nek awakmu lak ngumumno, derek tepangaken kula nomor loro. Nah, terubus dukun ngono awakmu. Sing nomor loro. Kula mukri kedua. Nek aku lapo nek ngono-ngono tapi kenyataane kon nek gak percaya ya nek ilmumu iki gak ono sakmene iku. Ah, ya kon sing gak ono sakmene iku. Alah. Kon tak badhe ngene wis cek kanggo bukti ngene. Nek aku kalah berarti aku tunduk ambek awakmu tapi nek kon kalah aja ade wani-wani ambek aku. Sih coba. Badhe napa sih? Ilmu tuwek titik ngono ya. Alah. Kok ya alah. Ojo tuwek titik sing tuwek temen ngono lho. Mate met. Tuwek-tuwek nemen mate dulu ae. Sing tuwek titik ngono ae. Iya iya. Saiki kon tak badhahi sak jerone ragane wong menungso urip ngene alam donya. Heeh. Sik. Sak jerone badan. Iya. Ana tulis. Nek gak diruwat utawa gak diramut, rusak agamamu. Apa? Ngelu, kon ngono tok ngelu. Iku wong peguron. Wong peguron apa ya gak apa wong peguron-peguron. Sing ngudi karo. Nguji kawruh kok ngono ya gak. Wong iku sak jerone badan. Ana tulis nek gak diruwat rusak agamamu. Wong sing gak gelem nglakoni gendeng. Nglakoni sembahyang. Alah pembelakang-belakangane sembahyang. Rusak agamane. Ayo gak mergo iku ati agama sembahyang ta. Lah apa kon? Sak jerone badan ana tulis nek gak diruwat rusak agamane. Apa iku? Iku wong ngarit. Lho. Kok iso ngarit kene? Ya apa? Kok pengen teko apa? Lho, sak jerone badan, sak jerone babatan sing dibabati. Iku ana tulis watu mendelis. Iku nek gak diruwat, gak diulapi, rusak agamamu, rusak agamane, kena watu. Lho, gowang. Rusak. Iku wong ngarit. Badhe kamu kok iso jebus wong ngarit, Bos. Ngene kon ati pamer-pamer buktine gak iso. Wong pancene wong ngarit kok badeno iku. Kon kurang percaya nek kon kalah mbek aku. Sing mesisan, sing ngetop ngono lho. Kon njaluk sing ngetop. Heeh. Saiki donya iki wis nek kon kepengin top. Iya. Isine donya awak macem-macem. Heeh. Warna-warna. Sadurunge ana macem-macem iku ana Bapak Adam ambek Ibu Hawa. Iya bener. Lah Bapak Adam diciptakno, Ibu Hawa termasuk Ibu Hawa teko rusuk sebelah kiri. Iya. Diciptakno dadi Ibu Hawa. Heeh. Nek Bapak Adam wong lanang, iya iku darahe darah putih. Darah putih. Nek wong wedok darahe darah abang. Darah abang. Saiki kon tak badai. Tuwek endi tes teh ambek tes bang. Tuwek tes teh. Alah jare sapa? Lho, tuwek tes teh. Teko endi kon ngaran cok tes teh? Darah teko wong tuwa lanang. Mergo tes teh iya. Ya gak ya tuwek tes bang. Lho, kok iso ngaran tuwek tes bang? Nek tes teh iku kates putih. Lah nek tes bang kates abang, ati tuwek sing abang.
Mateng ngono aku niku. Lah iki tuwate bang. Wah, karo ae kon. Kemeru kon. Mesisan ayo ditingkatno. Lho sembarang. Ditingkatno. Kon kate badai apa? Enggak, gak tak badai. Terlalu rendah. Terlalu rendah apa? Apa kates abang karo kates putih? Oke. Apa iki? Kabaret. Nah, Sing ngarane iki apem sapa? Wong ngene kok kon badeno aku. Ojo dibuak. Ya kate buak ndek. Iki kena digawe mateni wong. Mateni wong apa? Lho, lah gak ngandel. Gak ngandel. Kok nek gak ngandel iki untel-untelen terus leken. Lah oh. Iya kan leken gak iso ambekan. Lah iya. Alah, oke. Iki tak tekek gini. Tanpa tak jupuk balik nang sirahku. Wah, lah prekedek. Lho, sing dadi elmune. Ya, buktena. Nah. Head sama lah head. Bet sama lah. Siapa itu Neng Tuti? Untune metu diri. Dua lolo putri Solo. Putri Solo nomor 2. Kandang dibuka kuda meloncat. Atujune apa cule? Awatune apitune. Lereh-lereh asal boleh gremet-gremet pokok selamat. Head. Iya. Aki tak ceting. Terobos. Terobos. Apa? Coba baret. Coba baret. Coba baret. Ya. Coba. Coba. Ayo cepet kene. Kene. Tekek ini. Tekek ini. Loh, tanpa tak jupuk balik mrene. Lah tak jokona. Ya sembarang nek gak ono ilmune gak iso. Lah masih aku ya iso ilmu ngono ae. Ayo minggir. Iya. Lah masih aku. Capilku ya. Iya. Capilmu gak iso muni, capilku gak iso muni. Iki tak tekek kene. Aku tak sendakep. Nah, iku aku sendakep lho capil turut nemplek kene. Kulane. Temenan. Mana? Lah, buktena. Pengin roh aku. Lho iya buktena. Sama lah het. Sulap tanggul, sulap jebel guys. Aja men ngguyu. Sama lah het. Sulap tanggul, sulap jebel guys. Hei. Selamat. Apa? Ayo cukun capili. Moh, Tekan kene. moh. Moh. Met. Selamat. Moh. Cukun capili lho. Moh. Tekan kene lho. Moh. Cukukno. Moh. Dilu elek cukukno ta Mat. Moh. Cukukno tekek kene lho. Moh. Cukukno dilu elek. Moh. Kon gak gelem njogo. Gak. Tak jukuk dhewe. Jemula kon gak gelem njogo. Ya apa? Ya apa? Ruak kon ayo gak tak jukukno. Mandi tak gak. Ya jemula kon gak gelem njogo. Anek Saiki ojo dadak ngene. Liyane iki sik ana. apa? Saiki kon mlaku. Kon mlaku. Tanpa tak celuk mesti noleh. Lah preketek ah. Nek gak ngandel gak percaya, buktekno mlaku mumet to kene. Nah. Noleh aku. Lho, duwe sapa roto? Iya. Lah kon takon duwe sapa? Langsung noleh. Masih kon lah iya. Coba. HP-ne roto lho, HP-mu roto lho. Duwe sapa iki? Duwemu ah. Noleh. Lama selamat. Jemula kon ngakali aku. Ya gak ngakali. Ayo sebuktine maneh nek. Oh iya, saiki awakmu ngadep Mrono, aku tak ngadep Rono. Kon jempok apa? Aku gak nguasno, aku roh. Temenan. Iya. Oh iya. Kon ade gak ro ketak ndasmu kon. Aku tak ngadep Rono. Ngene jajan ngene. Heeh. Rolu, aku nyembur apa? Goblok. Kan karo. Roh wong aku kok. Iya. Iya. Pisan kas? Iya. 1, 2, 3 aku nyoba apa? Irung. Paling kok dikandani arek-arek. Oh, enggak, apa? Ilmune. Kon pinggir kene? Iya. Paling kandani arek-arek kon. Rada rene.
Aku njembok apa? Janggut. Iya. Kan ganti kandhane arek. Enggak. Mas aku ya iso. Iso temenan. Alah kon njembok sembarang kali aku lak iso. Heeh, ngadepono ya. Yo. Wong ilmu ngono kok. 1, 2, 3 ae, njembok apa aku? Njembok apa? Pundak. Iya. Kan kok malah rem. Alah, hipnotis. Iya. Matane ngono ya keruin aku. Ya, mana? Iya. 1, 2, 3, njembok apa ya? Njembok apa? Ayo. Bokong. Iya. Iya, Kon kok malah pinter kon. hipnotis. Saya pisan, Kas. Ilmu ngono. 1, 2, 3 ayo. Lah kon ate jengking. Kon ngongak ngono. Apa jemula kon jengking ya aku paling ero. Yo mesti ae ro wong pancene kok ongak. Alah gak wis gak sih ilmu-ilmuan ngono. Apa kon ngedu ilmu ambek aku paling-paling kon yo ngono mangkal kandhane arek-arek. Loh, tapi kan awak dhewe iki jenenge tukar pengalaman gak ono eleke sih. Ya gak ana elek. Oh iki. Anu kedawan capek lho. Kita berakting di depan kamera, jangan menonjolkan ilmu sulap. Ilmu bumi, ilmu alam. Ilmu sulap adalah ilmu palsu Palsu. yang diterjemahkan dalam bahasa Amerika Latin adalah gadukan. Apa? Mbung. Gadukan. Gadukan. Iku lak sadukan iku. Kon nyulap iki kecil iki ana nduk ngarepe masyarakat Kempreng. Mas aku ya tukang sulap. Alah, sulap apa? Apa kon kepintak dadekno lento? Ojo. Gak. Nyaca apa, Bos? Dadi lento kok. Gak mau. Iki apa, Mat? Korean. Iki apa, Bos? Lontong. Ketone Korean kok takon apa? Wah iya Korean ditakono. Korean. Korean iki ana isine apa gak? Ya on. Oh, kano. Iki kon domo. Matamu gak ketok. Ya ngancene gak ono lho. Gak ono apa? Iki jenenge tukang sulap. Het sama lahet. Dewa matahari daya minta kekuatan. Bulu baja lu kenyeng. Saya minta daya kekuatan. Ana isi deh. Iya. Ana emet. Gak ono kok. Wong gak ono. Kok iso ilang iku lho? Gak ono angkene. Gak ono apa? Malah gak ono. Gak ono. Wong ketok ono ngene lho. Lho ono. Iya. Loh, lah cocokmu sing ngomong. Kano. Lah kok iso muni? Lah ingin mang ocak apane muni? Si, mana ye? Si tangan kiwa ye. Kocan tangan kiwa. Iya. Lah isine kon jenenge ndi? Heh? Isine kon jenenge. Sing kita sapa? Lah iki. Si mana? Oh lah iki. Oh, mulane kok kamu tantang karet kok ngene kono. Sawangane aku kalah mbek Liwon. Lah apa kon? Wong Liwon arang ana omahe iso sulapan kok. Ngerti kendat ta kon? Akeh kendat apa sulapan? Lho isa ben nyulap. Alah, ngene kon cek iso meneh-meneh mbek keadaan banjir kon cek iso. Aku tak nguwut wat ngene. Isa kon. Alah gampang. Kacono. Bos, nuwun sewu lho. Nek prasaku arek mbroto gak iso nyulap, Dik. Gak iso apa nek? Nek begal pinter. Anjene penggawe aku biyen, lho tak sodok ngono. Gitu kali sirkis. Aku tak liwat ndukur kene gak ngarah aku tiba gak ngarah pedhot sing kuat. Isa kon. Alah cek, cek ngandel. Iki metu lho iki lho. Iya tapi awas merucut. Lho merucut. Goblok. Kacono sing rapet. Wis. Rapet bener. Nah, undur-undur. Sing kenceng.
Aku nek gak iso ngene cek disurai wong kene kabeh. Hati-hati lho. Iku apa tawon? Kurang dek. Mat, lange lak melorot ndek kurang. Ah, lan. Wah, sing padha ambek ndek. Loh, Mat, kedukur ndek. Ah. Loh, wong jomplang ndek. Ya, aku nek ki bolokno aku. Ngono kok jare nguwat iku lho. Lho, tapi ra iso aku nguwat. Iku gak nguwat iku. Ngapa? Mas aku yang iso. Iso apa? Iku gak nguwat. Wong kon mlaku biasa kok. Lho, mas aku iso. Lho, Iku lak mlakune mak lampir. Agak. Foto nang kene. Lho, aja nibane wong. Wis, aku gak perlu sulapan akeh-akeh rek. Dikirimi kaji kolek. Ono ae. Oh, apa bos? Bos. Hah, aja. Dilarang mengambil. Lah apa? paling iki bikang paling. Teko cakolik minta gending duweke sapa? Tak layanani engko. Aja kuwate tak layani. Iya. Wis diacarai. Soale aku ono perlu penting. Ya awakmu mang lak nggawa bungkus ya, Bang? Awak dhewe iki dadi panitia kok nek calon sekon iki. Apa? Lah calon pilihan kepala desa. Oh iya. Pilkada. Lho, kapan iku? Ya saiki. Saiki. Jare tanggal 1. Lah saiki tanggal piro? Situk. Situk siji padha ae. Iku ono maneh. Nek ngono ngene engko tak dumne nang gone masyarakat. Heeh. Iki teko sapa maneh iki? Tak dumne nang masyarakat. Perlu diwaca soalé saiki ono anune. Iki teko cari yang punya UDMM. Nah, UDMM itu rek. Ya Usaha dagang mari minggat. Yang punya nasi bebek di pos Kemendung. Wah, ya dodol sego bebek. Kon arep sego bebek? Ya arep. Kon arep sego bebek? arep Kok ngrancang-ngrancang sih, Rek? Aku sak keluarga sak anakku gak arep segone bebek. Alah apa? Dedek. Oh, segone bebek kok dedek. Lho, segone bebek iku dedek. Ya sego biasa, Bos. Lho, sego bebek arep kan? Ya arep. Segone bebek iku dedek. Lah kok dedek? Lho, sing digawe mangan bebek iki lho. Iku lak panganane bebek iku. Lho, lah ya segone bebek iku. Nasi bebek. ya terus ngombene kopi. Nek ngono aku dingakno rek soalnya aku nyalokno. Iku teko sapa maneh? Wis wacane. Ya. Soale engko dhek katut siaran gone iki lho. Gone shootingan iku dene meneh shootingan iku awak dhewe gak dikeki wah tak dungakno kobong. Dari Cak Salam Kempreng. Wah, iki dhewe. Dulur-dulur kabeh. Iya. Iki engko ya dianu gendinge pokoke dilayani ku kabeh ae. Iya. Terus iki mare to jero Bukumu. bukumu. Tak jukuke. Ambek ambek Pak Lurah Yunus. Lah, iki mangkeke rek sak mene ambek dilompokno. Met kursine enggak ana dhisik lho nyengkreh. Oh, mukri kedua iku. Ben ngenalno nang wong mesti didodono jenenge. Kula mukri kedua. Wan. Aku dongakno dadi lurah rek. Oh, iya. Nek aku dadi lurah, Iya. kon tak angkat dadi BPD. Tapi aja lancang-lancang. Apa, Bos? Nek aku dadi BPD kon atik mentang-mentang, kon dadi BPD kon mentang-mentang desa, tak pecat. Ero kon. Ah, nikon. Lho nek BPD, nek lurah iku urusane pilihane wong sak kampung, Iya. sak desa, Kan BPD. sak lingkungan. Oh. Gak oleh kon ngalahno aku. Gak oleh semenang-menang ya. Kali semenang-menang. Met. Nek aku dadi lurah, aja kuwatir. Rakyat kabeh kon tak kon dadekno cari Oh, ngono temen lho ya. bojone lurah. Kok Ya gelem, gelem. mau bojone lurah re. Apa? Lah nek aku meteng. Lho tak. Wah! Maksude bojone lurah iku nyambut gawene bareng ngambek lurah. Oh. Mitra kerja. Mitra Ya. kerja. Lah BPD maksude badan pengawas desa. Ngawasi kon gak menang-menang ijen. Kon menang-menang anggapmu kon niku turunane sapa? Tak pecat. Lah nikon ra. Lho, bawa aku kon ning lawan. Aja dadi ngono. Iya, Bos, ya. Dungakno dadi. Iya. Nek aku dadi kon njaluk tak pendem mbok ndi? Gendeng akon niku.
Diangkat derajate ngono lho. Lho, maksud tak pendem iku kesalamu tak tutupi. Oh, dipendem jero. Ah, dipendem. Ah, pikul dhuwur malah tak biyokno biyok. Tak junjung derajatmu. Ya. Dongano ya. Ya wis, tak dongano. Aja kuwatir kon tak tukono tak gawe garapan sing akeh. Kon tak tukono apa montor. Montor tapi montor muluk. Sing mari nubruk wingi lho. Weh, ngawur ayo tewas pisan selamat. Gak iso nyetir. Mbak royokan. Aku tukokno sepeda rek. Aja kuwatir tak tukono sepeda motor Suzuki Sogo. Lho. Shogun. Lho Sogo lak cara Jepang. Cara Jawa. Sogo. Ojo Suzuki. Aku tukono sepeda motor sing teko Cina iki lho. Oh Cina. Iya. Aja kuwatir tak tukono sing model anyar iku. Heeh. Bajingan. Kok bajingan sih? Apa sih Cina iku? Iku lho Beijing. Oh, Beijing lak cara Cina. Kan cara Jawa. Bajingan. Wis pakai dungane ngono. Aja cip ngono tak tukono sepeda motor lanang kon. Honda GL Max. GL Max. GL Max iki cara Jepang, cara kene GL Max. Kon dadi lurah ya ngono meneh tak tukokno sepeda motor. Apa? Honda. Honda apa? Megaprek. Gak wis. Cek padha, cek rukun, gak geger-geger. Karo tak tukono Hamaya. Ya. Oh, Bamaya. Yamaha. Yamaha cara Jepang, cara Cara Broto. Hamaya. Oh. Kon kok cara mbroto kon gak cara bendo ah. Gak wani kon ngomong bendo wong kon gak diakoni bojomu bendo. Gendeng. Aku anu lho Wan. Tak gawe iki ya. Cek gak keleleng. Heeh. Tak gawe nang ngono. Gawe nang. Aku sawangane lurah kok pepine barang ngene iki. Ya gak oleh lurah serakah iki. Gak wis gawe aku. Ambek anakku gak pemilihan ngono tapi kok manono lho aku rek. Loh, jar gak kemilih anu manono. Didum sama rata.